Marhaban, marhaban, marhaban ya marhaban, ya nurul aini, marhaban jadal Husaini, marhaban, marhaban, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, ya Rabb. Baik, tenang dulu, sing tenang masih. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Panjenenganipun Gus Muhammad Iqdam sampun rawuh wonten ngarsa kula dalem panjenengan sedaya. Mugi-mugi punapa ingkang badhe kaaturaken mangki saged estu-estu kita lampahi wonten ing kehidupan kita sehari-hari. Amin ya rabbal alamin. Dodinjih lumebet adicara inti inggih menika Mau'idatul Hasanah ingkang badhe kawedhar sabda panjenenganipun Gus Muhammad Iqdam pengasuh majelis taklim Sabilut Taubah saking Kabupaten Blitar. Dumateng panjenenganipun Gus Muhammad Iqdam wekdal soho swasana pangandikan sak cekapipun kawula aturaken ugi kasuwun barokah tunggonipun. Penundannya. Nggih, pun mriki mawon. Nggih. Masyaallah. Nggih. Pun nggih. Pun kula milaine nggih, panitia harap tenang, duduk aja. Yang di depan harap duduk. Kasihan jamaah yang di belakang, pengen nyawang wong ganteng. Lah. Banser panitia harap duduk, tenang mawon. Keranten kula mboten saged dangu-dangu niki mengki selak tengkali dawir. Pun saged kula milih nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sepindah malih kula baleni, kula nyuwun tulung sing semangat sing tenang nggih. Ampun kemrecek piyambak sing jawabe salam semangat tur banter kula dongakne umure barokah. Rezekine lancar.
wangsul saking mriki kabul sedaya hajat-hajate. Diijabahi sedaya hajat-hajate, lunas utang-utange. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahilladzi alafa baina qulubina fa asbahna bi ni'matihi ikhwana. Allahumma salli ala manba'il ilmi wal hikam sayyidina wa maulana Muhammadinilladzi khairil anam wa ala alihi wa sahbihi alladzina subihu bil anjumi fid dulam. Amma ba'du, fala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Hadrotal kuroma, poro alim, poro ulama, poro sepuh, bini sepuh, poro kiai, poro tokoh-tokoh masyarakat, wabil khusus poro kiai desa campur darat, kecamatan campur darat ingkang boten saged kula sebat asmanipun setunggal dining setunggal, wabil khusus ingkang tansah kula hormati wonten Bapak Camat, wonten Bapak Kapolsek, wonten Bapak dan Ramil, wonten Bapak Lurah, Bapak Ja'far Sodik, lan sedaya mawon keluarga besar musola fastabiqul khairat, lan ingkang tansah kula hormati sederek kawula niki Bapak Haji Siswantoro, lan ingkang tansah kula hormati sedaya mawon hadirin hadirat ingkang dipun mulyakaken Allah. Alhamdulillah wa syukru lillah. Dalu punika kita sedaya saged hadir, saged kempal teng menika majelis minangkani harlah majelis zikir dan solawat Al-Mustofa yang ke-8 sekaligus peringatan tahun baru Islam 1445 Hijriah. Mugi-mugi berkah acara dalu punika uripe awake dhewe tambah berkah, rezekine awake dhewe berkah, keluargane awake dhewe berkah, keturunane awake dhewe minas sholihin ahlil ilmi wa ahlil khair. Sholawat serta salam mugi kunjuk kawula haturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi ingkang kula kalian panjenengan sedaya ajeng-ajeng syafaatipun benjang wonten ing dinten kiamat. Mugi-mugi kita sedaya dipun takdir kalian Allah pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah masyaallah niki wau saderengipun mriki kula niki wau translate wonten dalemipun Pak Haji Siswantoro niki. Mantun niku jagongan ngobrol-ngobrol kalih beberapa tokoh masyarakat. Masyaallah, Gus niki wau sing bidal niku enten ket jam 4. Napa leres? Enten ket jam 3, enek ket jam 5, ket sore, masyaallah. Ya Allah, kula yakin sedaya ingkang hadir niki wong ahli surga kabeh. Keranten punapa kula kemutan dawuhipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang dipun riwayataken saking sahabat Ali radhiyallahu anhu. Man kana fi thalabil ilmi kanat al jannatu fi thalabihi. Barang siapa mencari ilmu yang bermanfaat, barang siapa semangat golek ilmu sing manfaat,
metu kong omah ke pancen wis diniati ngaji. Ora niat mek guru golek story. Sing niate mek golek story wonge teko. Sing niate pengen delok wong ganteng wonge teko. Sing niate mek guru penasaran karo Gus Idam wonge teko. Sampai pingka bakul kopi ya teko pisan iki. Wis. Yo muncul neh. Terus warungmu piye kok tinggal rene. Oh, malah tak tutup kudu tanggung jawab. Ubah diri panggil kon tanggung jawab. Eh. Kon tanggung jawab Pak Kapolsek iki lah. Dadi dawuhipun Kanjeng Nabi mangkana fitulabil ilmi kanat al jannatu fitulabihi. Barang siapa mencari ilmu yang bermanfaat maka sesungguhnya surga yang ia cari. Dadi kok panjenengan ana sing omahe gunung, ana sing omahe wadah, ana sing omahe galek, ana sing omahe telung agung kota. Nekat mangkat mriki krana enek info ngaji. Berarti jenengan niku goleki surgane Gusti Allah. Tapi bedane karo wong sing pancen wis metu kuwi mang diniati maksiat. Kaya cah-cah biasane malam Minggu nggandengi anake tanggane. Enek sing ning prigi gendaan, pasir putih gendaan. Kadung gendakane bendina tebakno terope karo wong liya. Nah, bocahe teko. Nah. Kok jenengan iki metu kok omah wis kok niati maksiat, kok niati nglanggar larangane Gusti Allah. Wa man kana fitulabil maksiyah kanat annaru fitulabihi. Sapa wonge sing wis metu kok omah kuwi mang kok pancen mangkate golek maksiat utawa arep nglakoni maksiat berarti wong kuwi mang golek nerakane Gusti Allah. Mila kula wau matur mantep yakin tenan. Wong sakmene biyane niku Pak Kapolsek matur ada sampai radius berapa kilo? 1 kilo. Wis sedaya ingkang hadir bah niku semer pajah kula. Bah niku roh kok layar bah kuwi ra roh blas. Bahkan ora krungu blas krana panjen wis ra keduman enggen. Kula yakin sedaya ingkang hadir niki ahli surga kabeh. Ning yo aja cepet-cepet sesuk. Santai sik yo muga-muga sehat panjang umur kabeh. Terus kula marmi malih niki wau, masyaallah. Kula niku mboten ngertos niki wau acarane napa. Barang kula dugi mriki maca banner nika tulisane Harlah Majelis Zikir dan Solawat. Lah, iki judule pertama Harlah Majelis Zikir. Bar mboten kula ningali tim hadroh ya cek bocah-bocah ngeten niki. Oh nom-nom, alhamdulillah sakniki niku golek cah nom ngeten iki kok gelem zikir iki wangel. Pun aja rame, aja rame, tenang. Jerame nggih ngaji sik nggih. Wah mboten saged mirsani. Ngapunten Dan, radi mundur kedap Dan. Mesakne jamake Dan. Heeh. Rodok mundur. Ngapunten Yai, radi mundur Yai. Pak Sis mundur kedap, mundur. Malih Bendan mandek mundure kok ici. Mesakne jamake. Lah, mundur malih. Mboten napa-napa Dan. Gak masalah, panggah ketok di syuting. Lah, mesakne jamake. Ah, pun. Ah, sampai wallpaper gambarku barang, beh. Lah, niki acarane Harlah Majelis Zikir dan Solawat. Mantun niku kula langsung ningali, endi to sing tukang solawatan, endi to sing tukang zikir. Masya Allah, kula tingali jo nom-nom, alhamdulillah. Keranten punopo, as-sababu hum imadul hadir. Sik, mak, hehehehe. Niki ora tontonan, niki ngaji, sabar. Lah nek jenengan dadah terus ngaji nih, kapan? Ngoten lho. Pun, kaya ngono kuwi lho. Ning kene ora enek wong ganteng opo piye? Mang enek sing ngetutne mobil kula iki wak mak-mak sak prapatan lho. Karo mau video ngene. Lah supire iki malah tak dongakne glundung jerene. Waduh. Sik, tak ngaji sik ya. Iki masalahe nek kula niku acarane ngaji, Bu. Ora acarane sorak-sorak, santai.
jenengan kowe maneman mulih ranggo ilmu maneman. Dadi kula niku wau kok maca tulisane harlah majelis zikir kalih selawat. Niku kula langsung goleki endi iki sing biasane zikir sing biasane selawat. Wah, tibakno wonge ning ngarep niki. Tak sawang kok cah nom-nom masyaallah alhamdulillah. Kula langsung kemutan dawuhipun Syekh Hasan Samsi Basa. As-sababu hum imadul hadir wa amalul mustaqbal. Wa amalul mustaqbal. Generasi muda itu feedback niki Mas. Yan toto balapan suarane kurang fokus. Lah, generasi pemuda itu adalah pondasi pilar agama ini. Artosipun nopo? Kok enek cah nom-nom di era gempuran slot dan skincare? Iki gelem solawatan, gelem dikir ini masya Allah, niki anugerah terindah wonten dunya niki. Nggih, keranten arep sak gagah-gagahe Gus apa kiai, sak gagah-gagahe polisi, sak gagah-gagahe tentara. Iki kok masyarakate kena virus slot. Barno mek gur mumet ngurusi skincare, ora enek batese. Dunya niki guling. Guling tenan, wong saiki buktine ya ngono cah nom-nom saiki obah titik paket. Pokat paket, pokat paket, pokat paket. Kadang duit gabah dadi skincare, duit jagung dadi skincare. Wonge teko? Enek info pengajian macak ke jam 4. Wedake kandel sampe rayok meja karambol. Wonge teko? Lah, bocah nom-nom kadang ya ngono kuwi. Kok sampai kok gus-gus apa kiai ngene iki wis arep pidhato kaya apa tapi kok masyarakat iki wis ra ngawaki panggah ngeslot kabeh. Panggah nge-game online, gek barno kalah diluk-diluk nuntun sapi. Diluk-diluk nyarutang ngangkut gabah. Diluk-diluk ngedol kursi, ngedol apa jenenge kulkas sembarang kalir. Lah wis ngono kuwi, tugase penggayane mek resik-resik omah ae. Niki yo bahaya. Keranten pun apa? As-sababu hum imadul hadir. Generasi muda itu adalah pondasi, pilar bangsa ini. Jadi zaman saiki pilare yo cah nom-nom ngeten niki. Lah alhamdulillah. Lare nem-nem teng campur darat niki wau gelem zikiran. Iki rutinane sakulan pisan apa seminggu pisan? Satu bulan sekali. Alhamdulillah. Is muga-muga banyak pemimpin masa depan dari campur darat ini. Amin Allahumma amin. Wa amalul mustaqbal. Terus generasi nom-nom ngeten niki, niki harapane sok zaman yang akan datang niki harapane nggih niki. Gek nyapa kayak malah ngene-ngene barang iki kok kilo pengajian apa kok kon ngadeg barang wis ra melok urun. Iki ora ngaji guyon, Pak. Ngaji ku yo ngene iki. Kabeh bangga heboh he. Wes tenang, lu ingguh dirungok nih, pengajian itu dirungok nih ngoten lho. Nah, wes wong kae sing ning ngarepe anteng kok. Jenengan bangga heboh he, ora bener apa-apa. Bangga ngene-ngene, engko nek wayah mulih ngene-ngene oneh ora apa-apa. Beh, terus kapan lek ku ngaji nek bangga ngono he. Nah, pun. Se iki engko nek kowe kemrecek, Bu. Pak, iki ra sida ngaji. Pengajian ki ora masalah guyon nih, penting isine ngaji kuwi lho. Ngono lho, kowe engko adoh-adoh kula niki direwangi niki mengke kula ning kali dawir jenengan kemrecek kae wis ngundang dagelan. Kuwi lucu kok kowe iki ya. Nah, pun wis aja rame aja kemrecek. Lah, generasi muda niku nggih ngoten niku. Niku sing diarep-arep negara niki nggih niku pondasine pilare negara niku niku nggih cah nom-nom ngeten niki. Lah alhamdulillah teng campur darat iki lare nem-nem wis purun ngeten niki. Di era gempuran zaman sing kaya ngoten niku, maksiat serba mudah. Bahkan ketika kita itu melakukan hal yang buruk itu juga mudah. Masyaallah, jenderal leren nek kemrecek. Pun wis ora usah direken nek. Lah, mila alhamdulillah niki enek majelis zikir, majelis selawat. Niki kudu disemangati, kudu disungkuyung terus. Keranten punapa sak niki niku akeh wong bingung ngilangi sumpeke. Iki ndadak kadang karaoke entek jutaan.
Wong mumet ngilangi sumpeke, kadang iki enek sing dadak maksiat mendem tek jutaan. Kadang wong mumet sumpek ngurusi kehidupane sampai maksiat melakukan hal yang tidak baik. Kadang sampai pegelaru wong, jotosan karo wong. Mumet sumpek, kadang sampai maksiat ngutil bondone wong. Wis, kadang bahkan mempertaruhkan keimanannya krono masalah ora iso nambani babakan sumpek. Tapi nek jenengan niku ngerti fadilah zikir niki jan luar biasa. Mulakno nek jenengan